yang panggonan alas maja kadrenge kaya sintron ngamun-ngamun. Kolang kaling saprangkana sing elima lepas semana ananging bakawis nyawang kekembangan samia lumaking prakutut nganti pilar dening uning tuli lagi lekase ning apa becik pasti ketipik pasti ketipik ya tuli tak rasa kenaning aku ning dina-dina kiyen panas tiling paribawane dadaku madakan awak sangga buana rasa kena pada gatel ning waktu gunung guntur tanjakan gunung silawur suka ibur suka hancur tening tangsi direbut batur kaya nana teja mawa gara-gara ora salah ning waktu kin sebab nyawang ning penawat kidul nganti peteng dedet halimuna sang umur bibak kalali sang umur bibak ilang bibak senajan ora kadeleng nanging kelawan mata batine aku sangga buana iki wis jelas kelawan nyata alas maja anak kang usik anak kang gawe resah ning waktu kiyen Mas Udino kiput kadoni ding akadustomi Bunda Rendi Mama Nugiek Dedi wis katoning matane aku sing wani ganggu alas maja wujuding kesatria ya nom-noman bocah uganing mengkonon kesatria alun kelawan tumindaking sira ke sangga buana kacang kawit agung yen wangsul malalentang abang-abang bunga ribang sok mati lagi jabang tenimpang urip larawirang
Mas Udin Nokiput Bunda Redi Mama Nogi Gede Pete karang rincikan kaya-kaya selawas sesun kelara-lara Ning sapasun itipir ning sapasun yang saken raga Singkar mata megare sinana lala Kakang Pangeran Muhammad, endane beli salah dalan ta. Kok kenapa manjing ning setengah alas kakang? Balik maning bayu kakang. Masa balik manding Nyai. Ninggalaken padepokan Telaga Manggung. Kacang Dawiti Agung yen wangsuma Lamun diitung wispal aduh kita mlaku Nyai. Pamit kelawan Rama Resi, Aji kelawan Ibu Guru. Rasakaken bosen ning sajroning padepokan Telaga Manggung. Tentune pengajaran lan uga apa sing dadi pituturing Rama Guru tentang masalah kesehatan bahkan ilmu ning pengobatan Nyai. Ramang-ramang bakale mendung sing mendung bakale Siti Armila kelawan Kakang Pangeran Muhammad lan uga Kakang Pangeran Muhammad Arif ibarate rukun runtut bebarengan tunggal sesuku sesila artine selalu bebarengan langkah gentong jewengan seneng bisa artine mengenal kadang sing nembe ketemu ning sajroning pondok pesantren Nyai. Mamaku jatiragam kuwu aja lali selawase Masya Allah, ngobrol kok si tungkul temen Rai. Sampeyan mah Kang mlaku ning arep yen njruntul dhewekan bae. Ning goriak kelembon temen sampeyanku sampe kari Kang. Mendi bae sih Kang sampeyanku. Ai menti baik Ji. Yung Kakang Muhammad Arif liatu-atu ngiclik bening guri. wong becik pasti ketitik wong ala pasti Aja dipandeng ning sekining rupane Yai. Menusa artine ora sesuai kelawan apa sing dadi gambaran. Senajan desak ning wujude tapi ning eman atine. Termasuk Kakang Muhammad Arif sing senantiasa eman lan uga sayang ning Kakang kelawan awakmu Siti Armila. Mekaten ya Kang. Bener Rai Pangeran Muhammad.
godhong murah sing pange gaweng gagas maning pikiran. Kakang Muhammad Arif, Iya Rai. kelawan sampean Kakang Pangeran Muhammad. Nuhun Yai. Jujur ningati Siti Armila, kaya-kayane banget kerasan Kakang. Artine betah banget. Manggon kelawan Rama Guru Resi Aji. Sama sekali najan wong sejen dulalen. Takdir beli bisa dipungkir, kadar beli bisa Najan Rama Guru Resi Aji kelawan Ibu Guru wong sejen dulalen, tapi dirine Siti Armila kaya-kayane nganggepe laka wong tua ana wong tua Kakang. Apa maning kehadirannya sampeyan wong loro kaya-kayane kulaku tambah betah Kakang. Bisa metu sing padepokan Telaga Manggung ya atas usulane Kakang Muhammad Arif sing ngajukaken ayu jemetu ning pondok pesantren. Iya beli si Kang sampeyanku. Angger sirama Arya Papa sing dipojokaken Kakang nendogakene mengkakang. Padahal hal kiyen ki rencanane ki disepakati kita wong loro, ora Pangeran Muhammad. Ya iya monone Kang. Cuman Kang pengajaran ilmu tentang pengobatan Kang supaya lamun kita bisa mengkolulus ning padepokan Rama Resi Aji bisa bermanfaat kanggo kemaslahatan umat manusia sing butuh pertulungan ning kita Kang. Bener Rai Mas Pangeran Muhammad, mungkayane kebahagiaan urip kita wong telu Muhammad Arif, Pangeran Muhammad karo Nok Siti Armila ki. Wah Masya Allah, langkah tandinge senenge bairage bahagiane sewise nimba ilmu ning Rama Guru Resi Aji sing ana ning Telaga Manggung ya Rai Mas. Toli peseneng kula kelawan Nok Siti Armila aja sampai lamun mengko lulus sing pondok ananing padepokan Telaga Manggung aja nganti gede endase lamun ana wong jaluk pitulung sigra artine tetulungaken ya makaten nggih Kang. Ari sira gedendase priwen yandas maya wis mung mentok semono. Ya watir ya ora wong wadon mah mana mene ku anggre ku mono ora Kang. Cuman kin ki Kakang, Nun si Yai endane ki ada teta ning sejeroning alas. ki wong kiyen ki Kakang Wedi Muhammad kula. Arif sing ngajukaken mene sampean dalane mene si Kang. Ari senok Siti Armila wedi priwen. Ya bokatan wong jalan-jalanku ning rameh-ramehe wong digawa ning sepi-sepi mene balik maning bae yuk Kakang yuk. Nok bahkan ning rame-rame wong ning pasar ning mall mah olok duit. Ning sepi-sepi nih bae sing adem angine semriwing. Butek ning sejroning padepokan ya sekali-kali lulu hiburan jembar ning sejroning pemikiran supaya mandeng alam sing indah pemandangan. Bener Rai Mas Pangeran Muhammad. Toli aja merangut baik sesekali artinya babunga pikiran aja selalu merenungaken nasib sing kita lakoni sekali-kali ora ya Kang. Iya bener Rai. Tapi Siti Armila ngerasakan pegel Kakang. Ning kene sedelat istirahat mengkone Kakang lan uga Kakang Muhammad Arif nguluru banyu supaya aja ngantilin puning setengah ning dalan. Beli apa-apa tah lamun liren sedelat ning tempat iki. Madrana Kakang Yai. Ya wis,
Yang ugane mengkonon sedurung yang lanjutna perjalanan Siti Armila bakal nyamper Siapa jenok? Mamaku Jatiraga sing duwe gawe. Mamaku Jatiragane masih melek, masih ana ning ngarepan nok. Mama Ulis, Mama Lurah, seperangkat desane. Mamaku Cariti, Mamaku Jatiraga sing Mamaku duwe wilayah. Kula makang lamun mengko besok oli jodoh. Iya iya. Pengen magage langsung pengen dikawin. Konon ya iya. Oh, tadi senoke pengen dikawin. Pengen dikawin. Ya akeh sing ngarep-ngarep pengen ngawin senokku. Iya tah. Monggo bos komben. Ana sedulur Kang Firda. Tangkil. Astagfirullahaladzim. Lah dalah. Denang Rayi. aman Kang. Ya Allah Kang. Ya Allah. Awas. Nok, Siti Armila, hati-hati nok. Hati-hati kan. Paingan kita ki ngakoni rasa benak Kang. Ternyata ana sing manto sing kadoan Kang. Bojo dening Raja Rimba. Kakang Muhammad Arif Ya, Rayi Mas. aja nganti kasuwen. Godaan kinsik gak ilangaken sing adepaning kita. Ayo Rayi, Hati-hati Kakang. aja ditanggapi catur ya. Segera Bismillahirrahmanirrahim. dimusnahkan. Salamun ala birrahim. Amtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allahu Akbar. Ya. Ya. Masya Allah. Awas Kakang. Awas Rayi. Kang. Sing biara di segala liar Rayi. Bener Kang. Ayo Kang. Aja nganti kusuwen Kang. Ayo Rayi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allah. Ya. Ya. Lah dalah. Satu apa masih Kakang awas. Awas Rayi. Sing hati-hati Rayi awas. Aja jatuh. Ternyata marga satwaning panggonan Rayi, kian ayo bersahabat. sijian Rayi. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Ya. Ya. Lah dalah. Awas Rayi. Yen sing diarani raja hutan ki Rayi. Ayo Kang aja Dari nganti gorila. kusuwen. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Minal dhalimin. Ya. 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 Ayo di Masya Allah. Ini Rayi. cacingan Aja mencar Rayi. Siluman apa kini Rayi rombongan? Rasa aneh ison ki Kang. Iya. Wahai jin setan dan yang berkayangan, lung tulung sira ajang ganggu ana ing ketenangan isun wong telu. Ayo manusia Iya, aku isun. aja ganggu nih tempat panggonane iku ganggu. Dudu semata-mata sengaja ingsun ganggu tempat panggonanmu. Isun cuman sekedar melu liren, melu istirahat ning tempat kian. tapi bangsane aku rasa panas anane sira nusa Bangsaning para datu Pasiwita. Rasa panas. Aja nganti kesuwen ing pandanganing isun. Lamun waktu ora sigra enya sing pandangan. Apa sing dumadi? Ayo Rayi. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. ayo di Allahu kita Akbar. bukti Ya. Lah Rayi. Lamun ora salah kian sing diarani raja jin iki Rayi. Sapa sira perwujudane? manusia Iya isun. aku jejuluk
Jin laduni. Jin laduni. Jin laduni Jiraji. Gawe apa nampak wujud kelawan isun kabeh ananing kene. Aku rasa panas dosa. Jin laduni. Aja dari penuh sandungan, aja nyurut roda marang nafsu ning isun Pangeran Muhammad. Lawan awak Mere saking pangkunan. sing pandangan isun, apa sing bakal dumadi laduni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amtazul yawma ayyuhal muslimin. Allahu Akbar. Masya Allah. Awas Jiraji. Wujud ning kunar pene manusa sing durung sampurna ning alam kelanggengan. Ya, pocong sejodoh. Wahai kunar pening manusa, sira apa nampakaken wujud kelawan rupa ning ngadepane isun Pangeran Muhammad. Iya, Sun. Tolong sempurnakan aku. Jaluk disempurnakan Jiraji. nang apa pawiptane awakmu dadi kayakinan gantung ning alam kelanggengan lan uga alam dunia. Matine kita Iya, kayak digantung langit kelawan bumi dosa. sebisa mungkin isun bakal nyempurnakaken nuju ananing alam sing luwih becik. Isun kudu manusa sing artine duwe daya upaya. Bener, Kekuatan iwal dake Gusti Allah azza wa jalla. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Allahu akbar. Ya!